iki anu kaya pitik niki lho. Nggih. Kuwi ini. Oh, kaya entong pitik. Nggih, warna popo kan niku. Ageng pancene warna popo niku. Kang yo ngerti. Sumatera kata. Sumatera. Yuk aku lah kalian tanya ke Sumatera Jambi. Itu ajaiban. Oh, sikile protol. Nonton di mana aku di dunia ini ku loh. Nggak, aku pun telepon. Aku merah-merah nonton saja. Asli. Kesana anu niki CCA gitu loh, CCA. Oh. Cak kuwi mau. Pok iki upama urip ngono tak mene tenan. Sakjane mboten wonten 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 wong sing jero jere mas selengan ngono kecil lemene sapa lek semono iki. Pok iki tenan iki lek. Iki lek. Iki mbok duwi Sumatera mung 10 menit. Astagfirullah. Nggih, kanjange. Lah, saniki kathah ngeten iki. HP ngoten niku. Oh, kanjange wong lagi anake.